Ajaran salah diterus nih. Saya kepengen cetuk guru jati. Dasarnya kan wis tak jelasnya ya. Siji percaya diri. Okay. Wadiyo nangawa ediwe aja nyalahne Terus lului, leluri dan dino kelahiran muku imamu. Dipasani. Saya yang tak roceh ini tidak ngono kaya. Terus setiap hari ini saya golek sandang antara pangan papan. dilantari nyambut gaye ojo lepas rogo karo sukmo iki diajak tadi ini gak mbulet kaya entut seringgitan Bah,

kepingin pengen guru jati dasari kan wis tak jelasne ya Le siji percaya diri okay. wedhiyo nang awake dhewe aja nyalahne terus leluri nen uh, dino kelahiranmu kuwi mamu dipasani wis sing tak rocehne ndek nginenane ngono kae terus setiap harine sing sik golek sandang antaraning pangan papan di lantari nyambut gaya, ojo lepas, rogo arusuk moiki, diajak. Jadi ini gak mbulat kaya ntut seringgitan. Singkat, tepat, bisa dibuktikan. Boleh ini, bisa gak jari ini. Sopo-sopo, lembah nong, langkau ini. Mbah Gulo Rumien ini, saya ingat di sanjang ini, kalau Mbah Gulo, intinya ini mangan, ngurangi dilem, Terus ngurangi seneng-seneng. Lah -seneng. wonten niku manfaate kangge tiyang gesang napa Mbahno? Ya enek treuneun-nune ne leh, kurang ana dahar lawan Gek. bing. Sing isine sing keneh diarani prihatin. Prihatin. Ya disamping kuwi ya kangge ngekang oh nafsu ne. Kan wis tak jelasne ta perjalananane Mbahno. Menyatukan alam dan penciptanya nganti iso nemokne elmune bumi, elmune hewan, elmune tumbu tumbuhan Wilek nang dalam pelajaran sekolah, dhisik kenek diarani ilmu hayat. Terus karo mbahno dihayati nganti nang kaweruh ngono lho. bumi sing nukule sekabeh ngurip, elmune hewan, elmune nafsu, tukule nafsu, ilmu tumbuh-tumbuhan, elmune wong pasrah. Saiki pasrah iki gegambarane kaya wit-witan. Wis ora unen-unen, panas ya kepanasan, udan ya sambat adem, nyatane ya urip to. saiki lek ndelok Gusti Allah ngene. Iki lho iso ngubahne wit-witan sak lumae bumi kureping langit, kuwi sing kene diarani Gusti Allah. Lha terus sing nang Aku kowe sing isa ngubah ni menungso sak lumai bungi kuruping langit, Iki jenengnya gue istialah. sing dia sing mlebu metung iki. Di sgambang ni sing ringkes iki, yuk. Diharani angin, yuk leh. Ho oh, wo, yuk leh. Leh menungso iki, ambekan, yuk leh. Kowe iseng diharani gue istialah. Mbah, nah coro ni menungso ni pasrah, ngerti ni ku mbah. iya leh omongnya tera iya penak leh hmm. pasrah no akeh Yandir. isane iya dikawiti dengan belajar seditik oh, seditik seditik kan soalnya anggel lomba menukso niku badik pasrah nonton niku anggel si ngomong penak sopo leh iya si ngomong penak iya sopo, iya jelas leh anggel omongnya ita mbah no, nglakoni melek imo, abot, hmm. aku iya ngomong sing ngomong enteng iya sopo kan no. Tantii kenyataane le ya. Omong abot nyatane ora podo nyangking. Kan yo ra tapi omongi kok abot. Nggih nggih. Lah lek enteng nyapo ora gelem gowo. Nggih salahi dhewe to. Lah ya wis. Mbah, kala wingi nane kula sakacane Lucu tapi kula <tik> nggih muring-muring nggih kudu guyu. Heeh. Kiambake niku ngaku Tuhan. Heeh. Saged manggil malaikat. sakit damel jin mm -hmm. pokoknya ten wingkingi piang ini ku di, dikelilingi wali songo nggih malaikat terus apa mana <laughs> pokoknya poro poro wali ini ku sedoyo tinggi ini awak mbak dah mm -hmm. Nah, piang ini ku intinya ini ku tugas ini ku alam kau mm tahu -hmm. tau, -tau, -tau. Mm -hmm. kado seratus kidul kali dewi lanjar ini kan penguasa laut laut kidul utara mm -hmm. ini ku piang bae sakit dilukir kali piang <laughs> Ya terus yang kukalih, ini ku ngaku Satrio Peninget mba. Terusnya ciri-ciri Satrio Peninget ini sampun tengani awa ee. Lah ngeten ini ku beri pun tak apa-apa ini mba no. Ini muntah tiang-tiang kerdes muka teng. Lek munggui mba no ku jauh-jauh leh disalahin ini leh. Lek kok saget? Lek tereh digaing mwono kok disalahin ini Iye kepinteren kowe, iya sebene. Lah ya hmm. sing, sing penting sing ora masuk akal wis rasane digahe ngono. logika rasane digahe. Iye bener arepe mbok pening piye? Mangkane diarani menungso sempurna iki nganti ana carake 20 iki kan diarani sipating urip ya Le. Nek kene komplit, uripe menungso sing diarani sempurna iki apa, -apa duit sing kaya mbok omong niki duwe gek digawe ngono lho. Kuwi le, lek teko pahame Mbahno ya kuwi sing kene diarani ora lumrah manungsa ya kuwi mau. Nggih nggih terus Mbah niku Mbah. Lek ngene kan sing manungsa lumrah. Lek <laughs> kuwi ngarane sing mbok critakne ya kuwi lho lelek arepe golek sing ora lumrah manungsa kan kuwi. <gir> <Jelan, Gir Chambow> Jawaban nang kuwi <gir> kuwi. Nggih ya bener kuwi kene diarani ora lumrah manungsa. Apae oh, kok iso <sir> kan kuwi ya. Ada ngono lho. lek mbahno padahal terbatas lek mbahno ngene tembung tasbih sing diunerne menungso iki asline terbatas kabeh hmm. sak dhuwure dhuwur pinter enek pinter yo hmm. sak mandine dhuwure sik enek mandi hmm. ngene terbatas kabeh mbah wonten istilah ratu tanah Jawa. leluhur Jawa. terus Satrio Jawa, Satrio piningit. Lah niku menurut Mbahno niku tiyang sami napa benter, Mbah. Terus ciri-cirine sing disebut Satrio Jawa niku pripun, Mas? Lah lek wis benerh kenae diarani Jawa. Lah lek wis diarani bener kuwi kenae diarani piningit. Hmm. omong niku semua manusia iso ngetrap niku otomatis, Le. dirani munculnya Ratu Adil jelas jelas dia kan tak omongi, lek ngulik Satra Finingit nganti mumet kira-kira ngerog gak akal terjadi jani ini gising paling dan kena dipahami dan ini ora pada mumet jani hmm. lek gusti Allah lek munjenengnya apa ya gusti Allah ya kena sang yang widi kena Tuhan ya kena Yesus ya kena hmm. jane yani omonge iki diliwatne cangkeme menungso sak donya iki Omongi Gusti Allah iki mau. gur ngene. Lek omongan bener iki omonganku, lek omongan salah iki omonganmu. Ku iki sing diarani kuwasa, sing nguasani jagat sak isine. Lah lek singmu iki mungkar di luar tantananku. Da yo so omongi menungso sing bener iki omongku. kualah lagi, tapi yo ya. lelek sing salah mungkar manggani ring keselek teko pemahaman mbak no dunia ini isinya gurluru antara ini punjer karo sumber punjer kali sumber mbak mm punjer ini yang diuripi punjer ini yang nguripi minturut manggeni Lalu yeah, yeah. lihat terus di ditambahi titik dembel-embeli antara ini kuarmu Terus salah harus bener, isen ya gur yukurku. Ringkes jadi, ini kunik punjer, nggih, bah Punjer harus sumber, harus sumber nggih. Terus ku salah harus bener, isen isen itu tuh Tadi namun, kan dong, kan enam, dong, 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 sing ora tau salah sing ngisor karo dhuwur mangkane ibu bumi boba akasa kuwi sing gak tau salah. Kuwi secara tidak langsung gosialah, Allah sing katon kena di delok karo mata mlulu iki. Sing isaran dhuwur gak tau nyalahne lisane. Mangkane ora tercatat nang Contoh ya Mas ya. nalika bingung sampan kan iso diarani mingger kiblate ya. Ya kula iso dadi kidul. Sing iso dadi kulon. Kuwi okay. kene nalika sampan sik mingger kiblate. Tapi nalika mingger keblate, sampean lek ditekani antaraning ngisor karo dhuwur gak tau salah. Lah ya kuwi sing selawase gak tau salah ya kuwi. Ya kuwi Gusti Ibu bumi bapak akasa. kemudian antara nih lanang arwito terus si senen dunia kan ya gur lanang mm -hmm. makanya suara gusti allah bah neng sing lanang suara teko sing wito lek bener ya omongan gusti allah lek salah ya omonganmu antara nih kuwarumu tapi urung anak ya sing wong urung percaya gusti Allah ngalam ngidul ngitan mulo dikuime yo dereng wonten <tip> makane diarani gusti bagus e ngati hmm. lek digoleki temune oh Allah makane gusti Allah <tip> ora ado yo le ngono lho la iki temune lir-lir ya saiki iki lho tau beda karo sing dirucane Pak Kiai Pak Kiai lir-lir e lir, lir, Mbah meno Ileri-leri kan isis yo. Okay. Nggih. Mm Heeh. -hmm. Tandure wis milih. Oleh ngono isis iki -is sing kremboka nggih dindi like nandur. Mangkane nganti tak ijoro-yoroyo yo. Oh, Wo isis iki teko dindi berarti. Lah disengguh temanten kan ngono ya. Okay. Nggih. Omale jihad iki dadi kan ngono okay. ya. Nggih. tak sengguh temanten anyar nganti bocah hangon, bocah angon penekno blimbing kuwi. ora berduli ki bocah angon cara tukang becak lire penekno blimbing itu kan mereteli Pancasila iki asine wis lunyu-lunyu ndang penekno kan ngono nganggo cara apa karepe Pancasila kan ape dipreteli ya dan kata-katanya pung, pung jembar kalangan ini, pung-pung padang rembulan ini. Tapi saya kandek nanggui. Dadine ora sida ayo surak-surak uri. Sing lek klejingan dhewe bali awake dhewe surak-surak. Mbah. Keng nopo nek enten tiyang Jawa ngambake niku waskita, tapi kok jarani sekongkol kali setan niku pripun, Mbah? Iya kuwi lek ngarani wong sing sik gegoblokan nemen malah. Pokoke kuwi kan sing sing ake akeh sing muni ngono kuwi sing ngajine, ngaji buku. Ya ora, akeh-akeh ngaji buku. Tapi lek like nggene Mbahno tak tekoni, tak uber kan di tengah dalan. Kowe seru ngene iso crita ngene ro. Terus akhire jawab e jarine buku kan ngono. Mangane lek lek wong Jawa kan diarani ngelmu ya, Le. Ngelmugi angelelek wis ketemu malahan. Angele apa? Angelek nglakoni Pola lele ketemu ngelmugi, ngerti antaranya salah haru bener loh deh. Makanya hmm. ngelmugi angelelek wes ketemu. Terus tinemune kampi laku tan kena tinumbas duit. Nah, ini saya ini pinter-pinter kan tukunnya duit. Contohnya nang podok membayar duit. Pinter. <laughs> Mbah rada ngaji pakersan taun sini. Mbah sane iki ampun wancine Ya, tahun kembar nggih. kembar. Pandangan banu di taun iki sane iki pripun Mbah ke depan nih tahun kembar isine kan 222 yo. Nggih. Lah iki sambat nggih. A2222. A2222. Heeh. Ngeten. Yen ditena ono sik sak akeh sambati nggo. Berarti tak ki terus malih bangke niki Aku orang ngomong ni paparanku ya kui mau pole ndek ngenane kan wis tak omongni tahun 2023. Gegambarane antaranane lanang karo wedok nggawa pentung do pentung-pentungan. Dekisik adu-adu-adui sambat kabeh gijat. Jumlahi kan 6 ya Nge, 6. Ini 6 bisa nemu ya yo bisa. 6 kali nemu u Hmm. Maksudnya 6i itu berikut mbak? Ya, 6i apa 6u apa, engkau dititeniai. Engkau di sini kersosalah. <laughs> Iki Daen temai karo nemu ya. Ikan tahun 6, Mbak. Tahun 3 tunggal. 3 telu tunggal tadi siji luru-luru-luru kan. Luru, luru, hmm. Nggih. Malah sumono. Kuat sanjang, bahwa tahun kembar niki mangke tetep terjadi goro-goro ya semoga ya, sing diomong nih, dulur-dulur itu -dulur, tak tuh nih bener nih, malah yeah. <laughs> malah diterima banget, gak kawan kuwi tapi malah tuh nggak nih, semoga ya bener, malah lagi nggak anak putus, susah. nol, salah. Mbak, salah Mbah, nol, pun kados ilmu nol, nol nol, nol ini, ajaran jowo niku nol, nol betul nol nol, nol nol, nol nol, nol nol, nol Nah, kayaknya nopo mbak, nulung Lalu, tiang gue nulung peki, ya nang awak gue diwong sing aku tadi tak takai nih sing di tuntut ya sing gaya tadi, gue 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 ram, <laughs> gak mungkin lah like, sing diwei sing dituntut mesti sing gaya, hmm. contoh nih, vaksin deh nggak nane lah, like, vaksin nih pas sing dituntut tuntut sing gaya berat. Gitu, Lah iya wis ngono kuwi mau. <laughs> Anak nemo <mau> aku wedi <laughs> lek like, dituntut di Mas. Ya hmm. e, sing masuk akal. lek darani iso ya jelas lek iso. Sing mesti tak kesel mbak. Tapi ya, mbak ya mbak secara mbak ndak mbak langsung ya wis tak jodoh. omongi le. Hmm. Ya Tapi gak tak trapne sing penting tak seje wisan. Sing hmm. tak maksudne. Ora nganggep puter giling. Hmm. Ya tak saranani tak kon nggumbe banyu. Nggih. Hmm. Lek hmm. sak dene cara anake lunga kepengin bali ya tak kon muni. Hmm. Gusti anakku lunga aku njaluk kepingin balik terus takon ngombe sekun ngono kuwi. gak ilmu puter giling kuwi. Ilmu Gusti Allah kuwi. ini bukan kehendak Mbah No. Allah mengendaki tidak ada yang tidak mungkin. Tergantung keyakinane <tai> Mbah nggih. Iya nomor siji yakin dhisik nggih oh. kene yakin rasa rene. Percuma. Boleh <tai ternyata> <tai ternyata> apa Mbah No kepercayaane tiada Tuhan selain Allah yo kan Jadi ini mandi ini orang yang tak tolong pada sukses ini duduk kerana mbakno ya. Panung tani kuno terus akhirnya dikabulnya harus sing kuasa. Saya memang bilang entar. <laughs> Lantaran jawab. Okay, okay.